iki kanggo mas-mas iki sing do jagong nek arep jajal bae iki main pecah iki monggo iki lho ya. Dipersilakan iki dipersilakan. Ayo sikat. Salto langsung jebare mburi mengarep. Lah, ateng ana babat-babatan kono saking kancane aduh. Piye? Jam Mas Rito dilulungi Mas Rito. Iki ditulungi iki Mas Wawan iki Mas. Mepet rene go Mas, tulungi ngene iki yo kena Mas, Mas. Aduh, merasa aduh-aduhan. Sampun sebatang, Mas. Ayo dok, ana Joko Moro iki lho. Walah didelok Joko-joko iki disalah lho. Mas Wahyu, Mas Dani wis teko lho tenang iki disalah iki. Tenang wae. Eh, wis kaya ngene nyawer iki. Tak delok kok sampeyan kok wis salah ra Kak. Ngono kok wis tak muni. Masuk iki. Ayo sing pengen jajal yang monggo iku ya. Ayo kembangane sing apik kembangane.